Sedulur kabeh, wong Jawa nduweni pepeling lan pitutur luhur bab perdukunan. Ing jaman biyen nganti saiki, akeh wong sing isih percaya marang dukun utawa wong pinter kanggo goleki solusi masalah urip. Nanging, kudu eling, ora kabeh sing katon pinter iku bener. Pepatah Jawa ngendika, sing ora pati cetha, aja digatekak. Tegese, yen sawijining perkara ora cetha asal-usul, luwih becik ora dituruti. Perdukunan kerep nyebabake wong dadi kesasar, adoh saka Gusti Allah, lan gumantung marang prakara sing ora mesti kebenarane. Pitutur luhur Jawa ngajari supaya urip tansah ngandelake marang Gusti, nganggo akal sehat, lan tansah ngati-ati. Dudu golek dalan cepet liwat dukun utawa praktek gaib sing ora mesti suci. Sing luwih becik yaiku laku prihatin, tirakat, lan ndonga kanthi tulus. Wong sing sabar lan nrimo, luwih cedhak karo kasuksesan tinimbang wong sing gampang kepincut janji manis dukun. Mula, sedulur kabeh, aja nganti awake dhewe kepancing utawa keseret prakara perdukunan sing mung bakal njerumusake. Elinga, kabecikan mung bakal diparingi marang wong sing ngudi kanthi jujur lan ngandel marang Gusti Allah. Matur nuwun sampun nyimak pitutur iki nganti pungkasan. Aja lali kanggo like, share, lan subscribe, supaya channel iki bisa terus nyebarake pitutur luhur Jawa sing kebak makna lan pepeling.